Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Tepangaken nami kula Nabil. Kula saking kelas 6C. Kula badhe maosaken sesorah basa Jawa. Nuwun Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan ingkang kula hormati. Para siswa tuwin rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur konjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih. Awit ing wekdal menika kita sedaya taksih pinaringan rahmat saengga ing wekdal menika kita saged makempal kanthi pinaringan karahayon. Kula remen sanget dene ing kalodhangan menika kula minangka wali siswa dipun paringi wekdal kangge sesorah ing sekolahan mriki. Atur panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru saha Bapak Kepala Sekolah ingkang sampun maringi wekdal tumrap kula kangge nularaken kawruh ing babagan usaha damel rengginang tengiri. Bapak Ibu guru, Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmat, para siswa ingkang kula tresnani, perlu kawuningan bilih anggen kula nindakaken usaha rengginang tenggiri menika sampun lumampah 17 taun. Nanging usaha kula menika boten langsung lancar lan maju kados samenika. Kathah pepalang ingkang kula adepi kanthi bondo tekad, ulet lan semangat ingkang makantar kantar sekedhik mbaka sekedhik usaha kula saged lancar. Samenika rengginang tengiri produk kula sampun dados jujukan tiyang damel oleh-oleh khas saking daerah mriki. Bab menika saged ningkataken ekonomi kulawarga kula. Kajawi menika kula saged mbikak lapangan kerja kangge tanggi tapale. Bapak Ibu guru, Bapak Kepala Sekolah lan para siswa ing kalodhangan menika kula namung saged paring panjurung mugi-mugi para siswa mangke sageda gadah krentek kangge nindakake wirausaha. Amargi kanthi wirausaha saged ningkataken ekonomi kulawarga. Bapak Ibu guru, Bapak Kepala Sekolah lan para siswa, sepisan malih kula ndedonga mugi tansah pinaringan rahmat saha barokahing Gusti Allah. Wasana cekap semanten atur kula, menawi wonten lepatipun atur saha solah bawa ingkang boten pranani penggalih. Kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.